nyembur angkasa ayo weling kang maha kuwasa Blitar Malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat petang sinapot nang pedhot jumlah kormledose gunung kelut pas nyuwun tambahi mastu para putra saking Wijaya Putra amandhalaken salah satunggalipun atraksi yaitu atraksi manusia makan luwak. Masuk gumuruh swarane gegirisi jumlah Quran ning langit Kediri kilat guntur katya sasambaran patang dadat katon limangan nyembur take genine gunung kelut jumlah kormledose udan watu krikil uga geni kamu kelut tekan ngendi-endi lindu anggun sang bumi gunung kelut meledos tengah wengi geni nyembur angkasa ayo eling kang maha kuwasa Blitar Malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat petang sinaput nang pedhot jumlah kormledose gunung kelut Agris Arekot teko Banyuwangi aku mangkat ning Kediri ngober wong sing paling tak tresnani salah satu atraksi kepengin dari paguyuban kowe sing ana ning ati Wijaya nganti tumekaning pati aku manusia makan seekor